kaca pembesar niku geretane niku wonten. Nah iku jumlah iki mesti 99 Pak jumlah tasbih diketok diamen tilem sing diketok niku kan waune kan 99 ya. Geretane rambut niku sambungane 99 diketok garek sakmene rambut niki sampean tilem tangi melih otomatis nek sak meter 99 nek diketok kan dadi 3 dosa umpami ya. Ini sampean tilem, sampean bangun lagi, sampean kaca pembesar meneh. Tetep 99 Mas Yosiri. Diketok meneh sak menten. Enggak di mikroskop meneh tetep 99, Pak. Makanya wong poso iku gak oleh selagi poso iku rambutnya diketok selagi tirakat. Ana apa? Karena rambut iku yo bersaksi atas tasbih dirimu yo. Nah, itu rambut ini. Demikian rambut sini dia akan bersaksi Pak. Jadi setiap tasbih dia memancarkan itu apa ya nak bahasane Jawa nggih nganane ritme ngerit manungsane kuwi kaya ngono kuwi ta. Dadi rambut iki mesti ana durasine iku penggetan-pinggitan nek pedhot niku wau mesti 99 Asmaul Husna iki. Kok diketok tilem melih mesti dadi 99. Nek diketok tel kare di kaca pembesar mungkin karek 16 nggih sedikit. Tapi kena tilem dados salit-alit 99 melih. Itu rambut itu, rahasiane rambut itu. Ini lagi tirakat durung tutuk iku mboten asal nek poso. Poso itu kan ngelatih diri kita suwung. Asin ini secara hakikat niku ngelatih diri kita untuk suwung, bukan ngelatih diri kita untuk lapar, enggak. Suwung hasilnya kan. Hakikatnya puasa kan menahan diri dari hawa nafsu. Nek syariat poso tidak makan dan tidak minum sampai batas waktunya. Lah ini teruji. Kok poso ini teruji dalam tingkatan puasa itu jiwa kita berubah ndak. Karena sampai maghrib ngono kuwi keluwen. Bar maghrib arepe maghrib ngono malah biayane luwih akeh nggih. Ana es tebu, es degan, es campur, cendol wah akeh. Dadi biayane poso niku patah. Di dalam punya materi kita kudu nyuwungno dengan cara bersedekah zakat. Nah, salat nggih ngoten dalam kehidupan sehari-hari badannya dilatih untuk menghadap Allah itu bagaimana gerak kita untuk baik. Semuanya tataran syariat. Jadi syariat itu memang benar-benar tulisan hidup. Jadi tulisannya Kanjeng Nabi ya lewat syariat niku asline. Tapi nek maca urip niku teng atine. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Jadi yang telah menjadikan kamu bacalah, yang telah bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu, yang telah menjadikan kamu dari segumpal daging. Jadi sing diwaca iku sak jerone daging ana daging meneh. Dadi kulbi, kolbun, kulbaha. Jadi hati yang terdalam, hati sanubari. Hati sanubari itu hati yang pokok temenan Pak. Hati sing duweni wawasan luas, sing duweni wawasan welas iku kulbaha. Kulbaha iku sing disebut kulbaha iku nek menyatukan hati kepada jamaah ngene iki guatuk kabeh Pak. Niku kulbaha. Istilahnya nak carane Jawa wong ngomongi wong sing seati. Nah, sing sehati iku sing gak iso dipisahno. Iku seperti gelembung mendapatkan gelembung besar. Jadi gelembung nak digatukno dadi gede niku gelembunge niku. Maka disebutno nek wong iku 73 nek wong Islam pecah, nek wong Nasrani iku 72, wong Yahudi 71. Nah niku kriteriane dhewe-dhewe wong agemane dhewe-dhewe, Pak. Siji sing mlebu swarga sing ahlu sunnah wal jamaah sing selamat iku, wal jamaah sing mendapatkan gelembung-gelembung besar itu, gelombang-gelombang yang lebih besar sing menyentuh kulbaha, sanubari, sing cocok. Nek gak cocok mesti risih, Pak. Gelembungnya berbeda niku. Mboten
nasib. Dadi manusia hidup iku sejatine nggih mados gelombang-gelombang sing sami, frekuensinya yang sami. Kalau ndak sama berbeda karena sudah dipilah-pilah sama Allah selaku yang disebut takdir. Nah, takdir tersebut gelem gak gelem dipola lah kendaraannya lewat nasib itu tadi. Nasib dimainke dengan itu alatnya ya seperti apa jenenge alat dosa dan pahala ini kokon gatek terus iku bahan bakare Pak, uline dosa bensinnya pahala. Nah itu suatu saat juga akan menguap, ora digunakno ya menguap, digunakno ya menguap. Nah dadi nopo niki sing dipadosi niki, mobil itu gak digunakno masih bensin penuh ya menguap, habis dengan waktu. Ora digunakno ya menguap, masih uline diganteni ora digunakno setahun lengket Pak. Lho ini kita dapure teng mobil. Nah, nek digunakno iya tetep ilang entek. Pahala yang ngono, dosa nggih ngoten. Nah, dosa dilakoni ya dosa, ora dilakoni ya ora dosa. Bangsa amalan soleh dilakoni berpahala, ora dilakoni makruh, mubah. Meneng wae tetep pahalane ya iso ilang. Atau tambah dosa. Nah, bingung toh. Dadi akeh sing kecil ana wong sing berbuat apik tapi mlebu neraka ana karena iku mau lalai. Dadi apa iki sing digoleki intisari hakikat iki? Gunane Pak, kowe duwe mobil nek ana gunane iya tetep entek, bensine ya tetep ngisi. Ning kan berguna nih. Alam niku sing delok gunane Pak. Khairul linasi. Dadi menungso saapik-apik menungso sing berguna untuk yang lain gunane. Kowe meneng gak berguna, iya tetep mati Pak. Sami nek gak ono gunane, upayane. Nah, orang berbuat baik. Nah, berbuat baik itu jenenge berbuat niku ya napa? Ya bergerak, ya berpikir, ya punya hati untuk merasakan niku namanya berbuat baik. Ning nak meneng wae ora ono artine kuwi. Jadi tidak ada gelombang rasa di dalam kita untuk bisa merasakan rasa yang lain. Maka yang disebut makrifat sejati itu ya badan kita digunakan untuk tajalline Gusti Allah. Jadi rasa ini digunakan gelombangnya nangoni ilahi Robi untuk berjalan di atas permukaan muka bumi ini. Nah, yang untuk memperluas gelombang-gelombang rasa ini supaya rasa ini mampu menyentuh rasa alam semesta itu tadi. Nah itulah dicepakno Asmaul Husna, gitu, terus dicepakno sifat-sifatnya Allah. Nek gak dicepakno kuwi hancur Pak. Ora ono bedane kowe karo tukang sihir. Nah, makanya hukum loa itu hukum sihir Karbala. Jangan pernah Anda mengikuti hukum loa. Jangan pernah. Karena hukum loa ini dikatakan sihir kan ya seperti Nabi Musa dengan tukang sihir itu sama-sama benda mati tapi jadi ular. Yang satu disebut mukjizat, yang satu disebut sihir. Karena sihir hanya membuat kekuatan pikiran, mensugesti dirinya, mensugesti yang lain bahwa ini jadilah kamu ular, jadilah kamu ular, jadilah kamu. Ini sihir. Di dalam Al-Quran tidak ada ilmu hitam. Di dalam Al-Quran juga nggak ono ilmu putih. Semua ilmu milik Allah. Tetapi Allah cuma membedakan hak, ilmu sing hak dengan ilmu sihir. Yang ada cuma sihir. Sihir tidak melibatkan Allah, tetapi kita umat Islam secara torekoh dilibatkan lewat asma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fatah, ya Karim. Cukup ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rozak nak minta rezeki, ya Allah, ya Goniyu nak ingin kaya. Lantas batinnya menyatakan kemakmuran, pikirannya menyatakan keberadaan. Jadi naik tafakur, ya Allah, ya Rozaku, ya Allah, ya Goniyu, ya Allah, ya Hak Amin.
Ya Allah ya Rahmanu, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Mulk, ya Malik, ya Kudus. Nah, tapi batin merasakan, pikiran mengadakan hal tersebut. Tapi hukum loa, hai uang, datanglah, datanglah, datanglah. Sihir mboten iki. Tapi di Asmaul Husna dicepakno menguasai seluruh dunia itu, ya Allah ya Rozak, nek kepingin itu rezeki. Tetapi pikiran diperbolehkan untuk mengadakan sesuatu hal materi, pikiran. Itu namanya tafakur, berpikir tentang itu. Hati untuk merasakan. Nek iku hadir, hatimu merasakan senang boten. Nah niku, itulah metodenya tafakur. Tafakur ala Islam yang diridhoi oleh Allah dan Rasulnya ya. Sini berucap ya Allah ya Rozak, ya Allah ya Ghaniyu, ya Allah ya Hak Amin, ya Allah ya Ghaib. Boleh kalau ingin rezeki itu dari sisi mujizat, boleh. Pikiran mengadakan keberadaan materi. Umpama berpikir tentang emas dan duit, boleh. Boleh, tidak diharamkan itu semuanya. Itu namanya cipto. Hati diadakan rasa, merasakan apa nek awakmu duwe masak gunung itu. Rasane piye? Nah, boleh senang sampai timbul dzauq, maka kita terkabulkan. Itu metode toreko. Tapi loa itu yang nggak baik, karena tidak melibatkan Allah dengan benar. Itulah namanya sihir garbala. Nah, sihir garbala mengadakan hai uang datanglah, hai uang datanglah, hai uang datanglah. Wah, ini tadi di beliau membahas tentang itu kan banyak-banyak spiritualis yang bermeditasinya itu keliru. Nah, kalau sudah begitu, gugurlah iman seseorang karena meniadakan Allah itu. Dalam hidup itu ketemu la ilaha atau illallah. Kalau ketemu Allah, ya jangan sampai la ilaha. Pengembaliannya la ilaha. Dalam hidup itu kue ketemu tidak ada Tuhan atau ada Allah. Nah, dalam hidup cuman itu aja, Pak. Makanya tadi ini kan para normal ya siapa sampai saya dapat ya antara seneng ya susah gue ini untuk piagam. Oh, dari cuman sayangnya kok duduk ulama penghargaan sing dikei ambek ketua paranormal se-Indonesia lho. Lah iki gak enak iki. Dipikir kene gak normal ngono. Tapi dikei piagam itu dikei piagam. Duweneng kula. Yo diterima ae cuman yo senyum ae kene duduk paranormal. Yo malah kene nguruki wong sing normal-normal kok. Dari paranormal berarti awake dhewe iki gak normal kabeh ngono. Ning Gus iku mau jelasno masalah itu sampai yang Gus Anton iki sok jelasno iku. Nah, perkara itu tadi apakah sihir garbala jadi termasuk paranormal ini berarti aku sesat Gusti ya. Nah, gue gak melibatkan Allah di dalamnya ya sesat. Rumusnya niat baik itu selalu ilahi anta maksudi waridhoi kamatlubi artinya mahabbataka wal ma'rifataka, atau rumusnya dalam ibadah itu usoli. Nah, ibadah batine ilahi anta paham nih. Nek dohire digawa usoli fardhu salah. Nah, tapi nek batine tok ilahi anta maksudi. Ya, lantas niat yang baik itu dicari dari mana? Dari zikir. Ingat iku rumusnya, Pak. Kalau kalamullah mengingat nama-nama Allah disebut la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah dan lain sebagai subhanallah, walhamdulillah, wala ilah. Itu namanya zikir. Tapi kalau berulang-ulang itu ayat,
kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, itu namanya wirid. Zikir ditambah wirid ketemu warid. Zikirmu apik, wiridnya apik, waridmu mesti apik. Zikir itu kebiasaan dan wirid kebiasaan, jadilah warid. Perilaku menuju afaal. Zikir wirid ketemu warid akhirnya mendatangkan apa? Maunah, bantuan. Zikir wirid ketemu warid menghasilkan maunah. Nek kontinu istiqomah terus menerus ketemu karomah. Sudah itu aja. Nek sampean itu zikir tidak pernah ada, kalamullah. Zikir itu hanya ada pada Allah dan Rasulnya, Pak. Nah, kalau sudah mengarah kepada Rasul itu disebut sholawat, maka itu wirid. Bukan zikir sholawat, tidak ada. Zikir itu hanya kepada Allah, maka itu wirid, warid. Nah, batasan sampai itu menyebut makhluk Allah, itu kalau punya titel hadrati, orang-orang yang dimuliakan sama Allah, itu boleh disebut namanya. Kan innallaha wa malaikatu yusholluna ala nabi. Nabi siapapun meskipun diwakili Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada gitu. Tapi nek kowe nyebut iku mau apa jenenge anjan-anjanku, kumayan-kumayanku, itu sejarahnya siapa anjanku, anjan kumayan? Nah ini yang dihindari itu. Kalau nggak ada sebutan dia tidak ilah hadratil, maka kita harus memakai nama Allah. Ya Allah ya alimu zatun, ya Allah ya alimu zatun, ya Allah ya alimu zatun, boleh. Datnya dulu disebut baru asma seseorang karena belum hadratil. Ini ngaji toreko, Pak. Itu boleh. Nah, berarti ya dalile iku innallaha wa malaikatu yusholluna ala nabi. Siapa Pak anjan nabi? Meskipun kau wiridan ya Isa al-Masih, ya Isa al-Masih, ya Isa al-Masih, boleh. Ya Musa kalamullah, ya Musa kalamullah, boleh. Cuman kan seluruh nabi ini kan berada pada Rasulullah. Ya. Maka disebut kataman nabiin Rasul Anbiya, penerus para nabi-nabi ya cukup ya Allah, ya Rasulullah, ya Habibullah, boleh. Nah, nanti mau dipahami nih ini. Nanti toreko yang sebenarnya kowe menemukan suatu bentuk yang hakiki dari toreko tersebut. Nah, intinya cuma seperti itu aja. Nah, kowe kan ngerti nek nang mobil iku ono tangkine bensin to. Ning di sini nang di tangkine ora ketok, gak perlu ketok tangki. Entah di bawah atau di tengah, wis walau alam, tapi nek ngisi bensin mesti nang tengah. Anak bensin sing nang Pertamina ngono durung dadi duwekmu ta. Butuh apa kowe? Butuh amalan-amalan kowe mau. Ha iki jenenge ilmu. Al ilmi bi ghairi amalin dan bun kabir. Wal amalin bi ghairi ilmi dolalin sakti. Itu makanya intinya ngono, Gus iku ya intinya ngono. Ning kowe ngerti rahasiane kabeh. Berkahe beda, Pak, teman-teman nih. Gus iku mbiyen sak pondok Sugeng ya ora, Budi ya ora, kabeh ora rahasia toreko. Kenapa sing dipilih mursyid mek Gus tok? Teman-temane sing kalah. Mawajada saun mantalaba nida doroja. Sapa wong kang teman-teman bakal tinemu apa sing dikarepno. Tergantung dari kualitas pikiran lan rasamu. Pikiranmu mung cekak. Kowe wiritan iku mung ngono-ngono, mung kepengin mulia, dimulyakno wong, mung kepengin iso duwe omah, wong sak jeke urip ra iso tuku omah. Ya mung ngono tok akhire kualitasé. Iso.
Iku nak wong gak tuwa urip nang donya lak kuwi. Bahkan Furqan, orang berpolitik dalam beragama boleh. Kabeh ku kudu ngerti dalile yo. Jarene wong-wong syariatan kan ngono. Kabeh kudu ngerti ilmune. Nek ora ngerti ilmune ora apik wong agama politik. Kanjeng Nabi malah dawuh, kejarlah dunia seolah-olah hidup lamanya, kejarlah akhirat seolah-olah engkau mati. Nah, itu gawe politik. Aku nyambut gawe seolah-olah mati besok dong, ngene iki kapan terus mati adik kan duwe amalan. Nah, iku jenenge saat sholat awakmu kaya hidup selama-lamanya mikir donya. Kuncine kantor nang ndi iki mau. Malah nang batin meso-meso jamput ngene iki salat gare gak kusuk kon ngomong lho wis gak kusuk. Lah iku. Dadi donya iku tok lakoni gak tok lakoni ya memang ngene iki. Urip sing sak benere kuwi urip setelah kematian. Kanjeng Sesi Jenar iku nak ngomong. Donya iki alame bangke, alame wong mati. Urip mati sesuk iku alam sing bener, alame wong urip. Nek Sunan Kalijaga ngomong, jane padha kabeh. Urip nang alam donya iku urip nang alam pepeteng. Urip sing sak tenane sesuk nek mati nang alam pepadang. Kanjeng Sunan Giri bener. Urip nang alam donya iku nang alam sunyaruri, alam sing ora ana apa-apa. Urip sing sak temane nang ngene akhirat kuwi. Makane sing digawa wong mati ku sesuk iku telu perkara kuwi. Sing loro ninggal ke sing siji ngancani amalane. Siji amalane harta dan anak istri mulih ninggalno kowe. Mek layat tok. Kene bojomu blenek ngono alhamdulillah karo nangis ngono kuwi. Kok dawa sithik ngono aku susah. Men wis ngebrok-ngebrok ego jarine ngono lho. Ayo. Ninggalno. Ya memang urip donya iku kudu ngono nek gak ngono gak serem ta. Dadi kowe kudu didongakno elek mergone ben serem urip. Nek ora ngono turu cepet mati. Lah iya, ora nyeni kok. Lho bangsa wayangan iku nek ora ana gara-gara lak ngantuk to. Mergo digawe gara-gara ngono. Lah ya wong wis ana gamelan kok ana kepiyeke. Nganggo sikil wis. Cepet ben serem. Padahal ora nganggo kuwi ora masalah sing diperhatikan mesti ceritane lelakune, Pak. Kenapa ana kepiyeke ya ben do kaget kabeh cerak prang ngono. Waket kadung mangkel ngono dalange nutuki ngono kan mergo ben ora turu. Lah ngono. Seni kok. Kuturilah seni dalam bertauhid gitu. Nggih. Lurus terus ya nubruk. Batasane sepiro lurus iku. Lah ya ora mungkin mesti ana beloke sing dikatakan dalan lurus iku ya berliku-liku belok-belok ning selamat kuwi dalane lurus. Lurus nek ora selamat iku jenenge kowe cilaka, jenenge lurus malah ngantuk kaya tol ngono njebur kali malah sing melencong duduk dalane ning setiranmu sing melencong malah njebur kali. Dadi yo ngene iki saumur hidup yo ngene iki saumur hidup ngawula kula mawon wis ngawula selagi yang belum bisa dikatakan mustajabah selagi kita ngikuti terus. Kok Kanjeng Nabi sik urip sampai saiki, wong kabeh yo akan ngikuti nang ngarep kono. Ngono to. Kok kita punya guru-gurune sik urip yo wis patokan nang guru.